Sesok ganti digawe mulih. Dasar ayu parasmu kampan wong ayu Mas sesuatu ati yo dikon kang sawiji late bumi kang anyep seni nalikane ngucapkan dia nang hati ya mong siji sosok yang ku mamaneku done mas wong ayu panyuwunku mukoni mas nurelali marang janji setiamu masih bersama Nikita Musik ada Dia Production PLT Audio Sound System. Dasar ayu parasmu kampan polayu Mas sesotyane ati nyoba dikon kang sawiji bumi kang seni nalikane ngucap janji ana lati ya mong siji sesatyaku mamaneku done mas wong ayu panyuwunku